Mas aku ndek sore beras iku isih. Lha ape? Masa kok iso beras entek iki jane dibarep tikus dipangan opo le Caca? La ilaha illallah. Ya wong esuk-esuk kok iso dunyil-nyilan niku lho. Lah aku ndek bengi lagi bernyek. Nyek sing sitok. Ah, sing sitok. Anak-anak kok mantu anyar kok esuk-esuk ora ndagakinan tangi. Mboke dimasakno ta piye? Karepe iku piye? Ngene kok nek dadi ngono ndang ndek foto. Kok gregetna wong. Siapa? Ini di obat ngeluh. Obat ngeluh itu yang warung ah. Obat ngeluh kok bisa takut aku itu lho. Aku itu lho, ramya lah. Urip kok apes terus, suwuk je. Kue apes terus? Apes terus kok ram. Alah, kue paling bang ini karo bojo melali orang keramas. Eh, mantumu lho orang duwe tika sopan santun, delok lah. Kowe nak rene, kupenge mbawa budek ben ra krungu. Aku ngene kuwi senene ruwisi, gak ditoto kamu blas. Bengi unyilan. Esok unyilan. Ngene iku lho engko, awan sithik unyilan rambut ter aku bergaring kok. Iki ngono ndak ora kepengin tapi eno. Lah masamu yo kepengin, terus aku karo sapa? Mbok karo kowe. Moh le. Lah iya le. Sik le, aku suwo iso apa ora? Lha kene dhuwit apa ora njaluk nyewa aku iku. Mora rene yo ora gratis, njaluk tombo kok. Aku rene njaluk kowe suwukan malah ora mbok. Yo wis sama mulai. Sik lah. Mantung ngene iku yo main terus ngene iku. Lha iki kandhane esuk, awan, sore. Yo ngene iku terus. Ki apal jam-jam ya? Nek esuk ngene iku antarane jam setengah pitu. Nek bengi jam setengah siji. Lah nek awan? Nah apa nih merek-merek di beduk? Ya wes, aku tak langsung mulah. Sek. Lah apa kita kok? Ya ora, me tak data. Ya wes, aku mulah sek. Iso-iso nih kalian di data. Ini mantuku gak dikai pelajaran apa no? Kok randai isen belas aja? Napa ibu? Aku tak aduh sih ya bersur kabeh. Alah durung berak dek. Ono gempa piye ibu? Iya. Ono gempa ndur kasur. Gempa ndur kasur ganggu ae ibu iki senengane durung tutuk aku kok. Ya tutuk nang bengi lek kena lek cong. Kowe iku karo dene lah. Ora bengi, ora rino, ora sore. Amene nyilu-nyilan ae. Gendeng lho sesuai rubah tenan ngrasakno. Kowe jenenge nganten nanyar bu kaya ibu gak tau wae piye. Lah aku ndek kae ngono ya ora kaya kowe. Aku ya mbah bengi tok. Nek kowe mbok tutukno ngene iku lho dengkul mprotol sesuai. Biyen cilikan kau tau ngerti bu kok. Berarti kowe ndek kae nginceng ya? Gak sengaja bu aku tangi kok. Oh, tangi langsung merem neh. Mene ku ora apik. Wong gak ngerti kan kowe paham aku bu. Ono apik bu, glontangan kaya gempa. Masa ana gempa? Lah kira kroso piye iki, Mang? Blas ora kroso aku kok. Aku yo kroso jujuk metu nganggur ngono. Apa ana semetu? Jenenge awak dhewe semetu ya, Dek? Iya. Anak lanang loro gedhe kabeh. Esuk-esuk niku ndang do tangi lak yo apik lah yo nduk. Masak. Iki bojo mung ndang mergawe. Selawase ping gantung nang urip karo wong tuwae ngene iku. Lah, tapi enak kok bubuk, mbok kon mergawe. Enak ngono ya jurep nang kene. Atase aku mergawe nyuwuk wong ae kok makane wong papat limo tekan aku. Minggat tapi Mas. Wes minggat, mau hau. Enggak karo dhewe. Ya jare aja ning kene, Bu. Aku piye aku durung iku dhewe, Mas wes kok. Lho. Ora metu. Ya durung. Tutuk nang kamar mandi kono ndang gakinan. Ya wes lah. Oh, enak lah. Ayo. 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 Anak loro kakek aneh tenan kok. Terus non kene lah dek, limo ganggu ibu kok, aku durung metu kok. Ya ayo le mas. Dek kene kamar mandi. Sopo neh iki? Lah apa le mas? Gentenan ah. Gentenan, aku durung metu kowe metu ket mau ngono kok. Melu aku nang ngono.
Yo kene kene lah ning WC lah, kan sekatan iki ya. Kok malah aku duyu le cah. Aku nek nguyah gak iso ngempet merak ngompol iki aku. Mas, masa kuyangan mau ngene tok? Lha gede iki. Iki jane lapo ning jero kamar mandi metu bae. Yo yo Ibu. Neh. Ganggu terus sik. Iki jane cak papat dewe apa ning jero kamar mandi? Hah? Ben iso mange, Bu. Astagfirullahaladzim. Bangkune ora ana tempat liyane apa piye? Kamar mandi Bu anggap hall. Hall kok apa, Bu? Lapangan golf. Ih. Udah pekok ya ngene ini Rano, pintere. Hall iki hotel. Ruangan berarti, Dek. Aku iku blet nguyah. Pengen nguyah aku. Wis sabuk tak nosone aku. Ora oleh. Ini aku blet nguyah kok. Ganggu terus kok Ibu senengane ngono. Wah. Paling iri-iri paling. Alah alah, gak ono lawane ngono iku modele. Alah alah. Wah, anak kecangkeman tenan. Aku senengan gila aku tak kok. Mas. Gemes aku karo ibu miku. Iya lah, Dek. Duwe mara tuwa kok ngono bentukane iku lho. Sabar. Lagi mlebu sithik. Wis dicelak-celuk, glodakan terus. Sakjane yo iri tenan. Tapi terus piye aku? Suara ndek bojo. Itu dhewean. Ya wis lah, nguyah sik. Lanjut. Eh Mas, aku duwe ide. Dhe apa? Ibu ijelno gas LPG piye? Ngawur ae kowe iku. Awak dhewe metu kok sapa nek rae kok ibu. Walat kok. Ganggu terus kok. Ngono ya ibu. Ganggu terus aku durung metu dik mau. Eh maro mejarwo. Jarwo kudu tak kandhani engko awan, keluargane romplah, anak-anake tetep padha main. Dik mang aku namanya romplah ya do main kok. Dengar romlah ya ono apa sih? Anak-anak romlah. Padahal di esok main lho. Iki esok kok main nih, aku piye lah. Ora dileti jam tapi piye kok main nih. Jantai sih, rame. Tiwas taruh ngono, wes. Marem malah rom. Tapi ini tempat liyo apa? Neng di Mas. Mbok sembarang ngono lho. Neng hotel piye Mas? Piye, Dik? Cocok, Mas. Kowe cocok ae, Dik. Dik isek. Sing marangku Mas. Oke. Urunan iki? Iya, urunan. Berarti kamar siji dienggo wong papat. Papat. Oke, masuk Mas. Daripada nek kamar mandi. Doyak ayak ibu ae sing kudu nguyah lah, sing kudu ngising lah, sing kudu ngene lah. Ya wis ayo nek ora. Lanjut. Helen. Apa kabar, Nis? Baik. Aku lho sampe kangen Nis, sampe kowe. Iya no, aku lho lagi mulai wingi tok luar negeri. Terus piye makin sukses? Yo alhamdulillah leh. Eh iya Hel, aku rene iki arep curhat. Curhat apa? Aku iki selama tok luar negeri ora nyaman blas sampe bojoku. Masa lek iki bukane selama iki ketoke kok nyaman. Kowe kerja luar negeri ya duwe emu iki. Jane ono masalah opo no? Yo ono lah, tapi yo ora pantes tak nek tak critakno. Yo wis mungkin iku pribadi ya. Kowe kulonis. Kowe kan yo duwe emu iki, bojone ngono mbari. Sedangkan aku lho, bojoku petani. Tapi alhamdulillah aku bahagia, Nis. Wah, aduh. Kenapa iki? Kenapa, Mas? Miski kenapa, Mas? Miski gosong meme, Nis. Kayak tapi bojone melarane iki. Wes meneng. Aduh. Miski jane kenapa, Le? Aku ndek mangun nata gendeng dicokot ulo, blendung. Ya ampun. Terus iki piye iki, Mas? Anis. Mulai dek kapan nek Nis? Nek wingi. Kowe iku piye le, Dek? Dek. Ana kanca dolan kok ora mak sugati teh. Kono lho sugati teh gawe no teh. Iya, Mas. Tak jipukno. Ya jipukno le.
Kena apa iki, Mas? Kok sampe ngene? Ya Allah. Waduh. Kena apa? Iki kudune ngundang naga rimba, Nis. Perlu disedot iki. Ya tak sedot aku ae nek ngono. Aja leh, kowe bojone uwong kok nyedot anggonku barang. Gak oleh, saru. Ora apa-apa, Nen. Daripada ke kelaranan. Sik leh. Kirene iku tujuanmu apa? Iya, aku ngerti. Paling jurat karo bojoku leh. Jurat apa, Nonis? Jurat iku lho, Nen. Bojoku kuwi anggere tak jaluki, mestine kok emoh ngono kok nolak. Paling salam dhewe, Nis. Paling gak iso muter-muter kok montor mabur kok. Iso yo, Nen. Piye jajali piye? Wis, aja leh, Nis. Bojoku ning omah kok. Ora apa-apa. Mumpung mengguri. Sik ngene ae. Enteni kene yo. Bojoku tak omongane, gawe strategi. Aduh. Ya wis nek ngono. Ya terus kiki piye? Gak popo. Tak kuat-kuat nih. Dan sedih lu Nis. Aduh. Es teh manis buat yang paling manis. Nis kaya kulo ora pernah bersyukur. Di bojok mbari. Duwe yo wae. Jane kurang ngopo leh Nis. Mas kok malah mlebu iki? Aduh. Wis mau gaeno es? Heeh. Pinter kowe ancene. Ketoke ning jeding iku rinso pepsodan molto iku entek, Dik. Tolong tuku leh maro warung. Saiki, Mas. Ya saiki leh mosok sesuk. Lah Anis piye? Engko tak jagongane aku. Ya wis. Yes, berhasil. Gedak karo bojone kanca kaya emuarem iki. Ah, apa meneh wong iki gedhe dhuwur. Wah. Mesti ngeroke. Hai, berhasil. Sing penting ngene Anis tak paranane, tak jek mlebu omah, tak rayu. Aduh. Kok suwi yo. Iki apa? Aduh. Piye, Mas? Yo aman le, Nis. Mbek mangus tak atur kabeh. Yo kabeh iki kanggo kowe. Tapi piye? Wis berhasil tenan ah? Yo berhasil lah. Bojoku ndek mang tak on lunga, tak on tuku sokrin, rinso, pepsoden. Yo wis, ayo mlebu omah ayo. Yo wis ayo nek ngono. Engko lawange tak tutupe sih. Heeh. Ayo, Nis. Ayo. Iki HP-ne sapa? HP-ne bojone mau. Yo wis tak gawone. Ayo wis ayo. Ayo, Nis. Ayo mlebu yuk. Usik ah, aman ta ora? Aman. Bojoku nak maro warung, iku jam-jaman. Sik leh, aku tak takok, kok iso muter-muter kaya helikopter. Gampang kuwi penggaweanku, Nen. Alah, cocok. Sik ha iya awan bar dicokot ula yo leh. Ki iso nyedot ta ora? Iso. Ya wis, ayo mlebu yuk, engko lawang tak tutupe. Ya wis, ayo. Ayo cepet, Nen. Sik leh, loro kok. Ayo Nis, mlebu Nis. Kel, kejar siapa ya? Nek onen cakap tulu ya? Ini lho, Be, aku ini ketemu Helen ini lho, bujuni kawanan ini lho, dikandani. Jadi ini kawanan cakap tulu. Ulo apa ya? Mbah ulo sawo, mbah apa sih gila gini lho, abah gue di. Tili be? Aya, sebagai konco gue harus tili ya, Be. Ya iya, kenapa-napa malah. Ayo. Semari porong nen. Yo ngerti nak aku loro. Yo ngerti ya nen. Dingau ketemu bojom ning warung kok. Kandani nak kowe jadi cokot ulo. Anjane dicokot ulo. Delok lah. Wah lah tambah gede uno nen. Parah kal, parah bit. Rasane lo teko ning utek, sikil, tangan karo iki. Lho kok tekan kono barang. Nen, aku rene nggo berita nen. Berita apa? Iku lo bekel sing arep berita. Karo Anis nen. Anis yo ngerti lah, ndek iki berdolan maro rene. Ndek bengi ku Anis digawa ambulan, Nen. TO. Anis TO. Kene ngomong sing bener ah, TO nganggur iku. Piye le, Be? Yo bener ah, Be. Kene mosok gak roh Anis daftar merah, Be. Ora ngerti ya?
Kowe ketinggalan info. Nah, aku jelas tetep aku nek bengi apa ambulane lewat omam. Wiu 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 ku ganis. Tak kira gak ono apa-apa. Dibeli ganis. Iya, wong lebe nek awor dikne iku daftar merah pe. Berarti aku mingisan. Iya lah, wong kowe bar tau ngono kok. Lha ki nganggo ngono kok. Lah aku wong pinter kok, aku nggowo pengaman ah. Los bebas aku. Aduh, gawat iki. Gat piye nen? Apa gara-gara aku mbek Anis yo? Ki bar tau nen. Hah? Ini. Karo bojoku. Iki lho, bar disedhep Anis apa iku? Dadi aku lara. Berarti ndek iki aku kon moro warung iku ambek bojoku. Bojoku nyoro nen. Eh, awas ae tak paranane. Apa, Mas? Teo. Ki ndek iki mbek Anis ngono. Pantesan aku mokon blonjo. Sopo wonge wong lanang ora Anis ora kepencut. Ya kepencut kan? Ya kepencut aneng. Ya kepencut, Bi. Ya jelas. Aku tetep kepencut le, Dik. Ki kulo Mas wis duwe bojo, harus saya iku bahagiane bojone iku malah milih liyane iku. Wis, Bi. Wis kan demi kenyamanan yo. Ki ngarep omahku, aku tak durungan karo bojoku. Ya wis kan aku tenang wis yo. Ya. Ki lha opo kok kok ngono barang? Iya lah, Dek. Masa aku ora mau kei sepura lah, Dek. Aku wong lanang normal kok, tetep aku kepencut lah. Saiki kowe ngrasakno, Mas. Piye, ha? Rasakno TO, aku ora peduli, Mas. Dek, aku gawe ning UGD lah, awakku iki meriang, cocot kula rasane ku pahit. Ki ndang lunga dhewe kono lho. Ora urusanku. Masa mau lunga lah, Dek. Melaku lah, aku pincang kok. Ayo lah, aku greges panas, dingin. Wah, raro rasanya aku. Iku penyakit kan digawa dhewe le, Mas. Kono ndak mire? Riksa dhewe? Iya, Dek. Ora ono? Oke, ora tomer gawe kok, Dek.